Wong tah bluke kok ditresnani kok. Kula gendenge nggih, Pak. Mangke nggo nglipur penggalih sampean. Nembang sing apik, nggih. Aku lak krungu tembanganmu aku. Niku anggere kowe nembang elek kepruk tas. Wong nembang nek ora sing apik tembange ya ora gelem ngrungokake. Zaman aku mbiyen isih enom nang kepinteranmu ki apa? Bocah ora. Kowe kira ming padha karo kuku kuireng. Hanya ta sampe nek melu ganduli gender kowe tak. Ajeng sumbar-sumbar kok nyatane. Kok ora nguneke wong tuwa sing ora-ora kowe ya. Penyakit iki. Setan. Gene Bang. Nggih, mangke wonten Bang. Tembange mang milih pangkur napa dandang gula. Aku entan dandang gula. Mbok dina gula legi terus. Ndak lara kencing manis. Sing apik pangkur. Oh, nggih. Mangke kula setelke tembang pangkur nggih, Pak. Pangkur jalukno pangkur sing model Semarangan aku. Oh, nggih. Pelok tintingane Pak. Ladeni wong tuwa kuwi nek ora pinter temenanan hawane mung nesu wae. Akatin ing pasaman ming turu ning omah srak-srek. Ora turu-turu mak mribene wong aso. Malah ngantem tas. Jarang wae tembang mah ngebuti tas. Wah, kelingan dek zaman karo bapakmu mbiyen. Lho, sampean iku mbokku apa bapakku ya, Dik? Karo mbokmu mbiyen. Arak ngono kok tembungane kleru. Pepasrine minangka tandha yakti. Rasa domong. Ora gucak-gucuk ta, Pak? Tembang merit. Lah karang jare mundhut pangkur. Wah, jan pangkur sing marai merit apik. Iki suarane iki persis aku dek aku sik enom iki. Masa gemang kalah iki. Angucap selamat Pak Suki. Sampun dados pangkur ta Pak menika. Pancen bocah pinter tenan. Pelok beng tong ya. Nggih. Bem Pak, ayo beng. Pelok bem, ayo beng.
mantem tak karang untu anyar kok kowe. Dolanan sing apik nggih mangke kula tasih dolanan sing sae. Dolanan apa le? Anak mungkin tuh salam anget. Tarak ngono. Salam kok le anget. Gendule kae kothong. Sampun kothong edo lumpukno le. Dolanan saiki iki kok rumangsaku model-model mula mbok di gelem ditiker tanganku aku nek kon gender ora sagus saiki. Nek ketanggor-gon dolanan, nek mung urusan gending kuwi sepele. Nek anggere muni dolanan ngono aku soal iki urung pengalaman. Mongko anggere muni kowe sing joget aku sing gender ngono iki dolanan sing werna-werna. Kuwi tingak-tinguk. Ini gendari Bagong ora. Dundurke tasih. Ndangke Petruk. Korene bae Petruk. Petruk aku ora patek mbutuhke aku. Mrene Kang, mangke kula sowan mriku. Nek perlu karo nembang, nggih. Wong bapak senengane tembang Jawa. Tembang gending napa tembang? Wah, nembang sing maca pat ya seneng. Yuk tembang sing asli ngau gending pas kok tiba-tiba Mangke kula taosane tembang sing apik. Ora usah nganggo laras wangi. Laras wangi dienggo nek dongonong pasaman gedhe. Anu le, sinom. Nggih. Sinom kersanipun sinom gending napa sinom tembang? Digendingke le, gendingke. Slendro napa pelok? Slendro. Sinom logondang napa sinom parijot? Parijawa. Anu. Parijata. Nah, wong parijata kok parijawa. Sing ledha gerong do aturan. Sing apik sing gak ning. Wong ora apik ngati-ati buandem.
Nganu nek iso sing rada awet kuwi diliwetke rangkep. Wilet ora liwet, Pak. Untuku pianyar. Ngomong ora pati cetha ya dimaklumi. Ayo. Wiwit nembang. Nggih. Tembang ki apik kabeh. Nulado. Pangapunten Pak lek kula gerong rada watuk. Lah mulane mangan sate ki aja sundike. Ah bidinge bae dulu marai watuk. Samangi kon kok gending malah ngamuk-amuk terus. Wis pokoke ora sing tak cocoki tak amuk. Sing jenenge senggaan kok berubah ya Le. Nggih Pak. Mongko nek jaman biyen iki ora ngaring kodhok ijo mlebu jaring ngono biyen. Nek saniki mboten ora ngaring kudu eling sing peparing ngono. Ha nek sing peparing wis lunga ayo tetep dieling-eling wong diparingi kok. Lah iya. Kowe dilorong linggu susurku. Piye Le? Sing endi Pak? Senggane iki mau. Oh ngene. Sasekolah sing sregep sinau sing miturut wulange Pak Guru. Ngono. Oh ya sing ora krungu aku. Pak Guru sasekolah sing sregep sinau nek kowe menyang aja doyak asu. Ayo ora metu nggon kirek kok. Panjen kuping tuwa ki panjen dilalah. Tak tiba malange kok ngroke gamelan kok ya bleru. Kuping somer. Ah iya.
iki nginteng apa? Ngenget kelemu do obah lambene iki. Mlaku dhisik ora ngenteni karo wong tuwa ora ngajeni. Karang kelakuanmu elek. Oh, gawe kambatan kowe kleru kok. Digawe becik ora niteni kok ora wong ora ngajeni. Tuwana tak mati lambene nek ngono kok. Kampluk tas temenan. Nyemoni wong tuwa. Wah, San. Anakku do pengalaman-pengalaman tenan. Ya ming kacak iki kok karo bapakne kok ora pati seneng. Nek jane aku nek ngrungokke tembangmu, ngerti tandangmu ki seneng atiku jan-jane. Aku nek krungu swara gamelan ngene iki jan senira jamak, mah do tok uso-uso. Ambek teng dalem mawon nutuki sing teng omah niku. Kon ngedol. Sing jenenge gareng itu tunggal dina wong ora genah. Demung tak tuku kok didisi wis tak dolke ali-ali malah hilang. Kapok, Pak. Ah, Bagong gek ra mulih iki. Ora bali temenan. Anakku nang ngendi? Asik. Golek kekeplek golek Bagong asik. Ana apane kok? Aja dimemeng kok muring kok. Kowe weruh Bagong ora le? Mboten, Mbah. Celeng iki. Takon wong tuwa kok ora. Gawe nek jan rawuh tenan apa kan weruh. Diriwae walah gawe sarungan ngantek sak dhuwur dengkul. Pas kemana di? Aniki bocah-bocahane ora genah. Nek ora tak golek ngetan. Wah, ngekol wisan. Ngekol cahe mulih. Mau goleki bapak, Gong. Men, kekeplek. Nek jane iki nek anak iki karo bapake wani jane. Landepno kok kelurung-lurung. Saiki nek ndi wonge nyetan ngekol. Angger teko kono blong kowe ra ono rak gek mulih. Kowe mau menyang endi? Tak goleki. Rasa nganu rek ngrasakno nesu kangge jenenge wong tuwa kuwi kudu ngono. Utawa nek kiyaine iki nek ngentutke lumrah to. Ning adase sing wis iki nek ngentute bapak ki ora mampu sing ngomong sapa mah. Kowe gendingo le. Sapa? Kowe. Mangke kula tak gending, Mak. Putuku nang ndi? Teng omah. Bocah ora kae tak gaweke pot kan. Nek gawe pot iki kaleng kan diketoki. Nek diseni wedi.
lew niki pot lew niki. Ya semen kang wong tuwa. Atok kapake to usul-usul kae nggih, Mang. Paming nangis setok. Ora padha suwi-suwi karo aku entas duwe setik. Atak niki Bagong. Kekno. Besok men didegi bangu. Cilik. Setik meng sejangkah kok diumuk-umukke. Nek setike iki kale nebus setik mau ya entek pirang-pirang ngewu to, ambek nggo tuku wis oleh. Tak wong goblok. Mar-mar iki aku gono gini mbiyen. Kok maku balik sing njaluk kok mah iki. Kula gending pelok napa slendro, Pak? Ah, apik pelok barang, Le. Lho, pelok barang. Nggih. Napa, Pak? Dolanane nganu. Gugur gulung, Le. Jogetane aku anggere weruh Bagong joget pikirku mantep banget. Mari mati joget buta wae. Cacal kon joget kambing nek iso. Joget saiki karo joget ben beda. Wis meneng wae reng. Sing anggere ngandani Bagong mah tamu-amu. Do antem ana kae, Pak. Buta-butane do ora genah siya-siya karang. Aku ora trima. Nek kowe dadi siya-siya bareng mati ayo padha lunga wae. Ini arep mangan apa nek? Lunga apa di ora mangan kok. Nala Gareng, Petruk lan Bagong kowe padha lerena lemu gojek bendaramu Abimanyu nembe rampung Letapa. Dina kang kapungkur nampa ngendikane Sang Tapa Begawan Abiyasa supaya
anglakoni tapa karana bakal ana kanugrahaning dewa kang tumurun. Lajeng kersanipun Bapak, ayo padha disuwuni prisa nampa wangsit apa lan nampa gaib kepiye nggone tapa iki sing pungkasan lho. Oh nggih, monggo kula dherekaken. Petro, nun, tata-tata didherekake bendaramu. Nggih, Pak. Kulup, aku. Kenapa, Pak? Putuku dijak. Ayo, dijak dong anake. Sekarang nek sing jenenge bapak ki dilarang nek gendong anakku. Ora tahu nek. Nek gendong anake bakal ngekeng dompol iki meneng. Ayo padha diadepake bendaramu. Muji syukur yen to nampa sasmita kang becik.